Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Setelur-setelurku Aksi yang kedua dimulai Mau matu Jus jambu Bungkusi Bungkusi Jus jambu Ah, saiki Jus jeruk Ayo setelur-setelurku Daripada yang daripada yo ya daripada ini lurus sedulur lurus lurku yo yang bengi gue memang melayis istirahat tapi kadang-kadang yang ini kiri bengi bengi okay, susah turun lo angin turunnya gue klesak klesik lah gudeg kesibukan sing kira kira yo orang capek capek Om gandeng waktu ini harus bengi membuahkan hasil. Iki ngene lho. Bagi pengalaman meneh. Gandeng bengi-bengi iki sampeyan wis turu lho. Iki matek iki bungkusi jus jeruk. Jus Nah, iki lho lur. mak tulen bungkus sih pesen untuk sak oh, uh, jus jambu dan jus jeruk uh, murah meriah dan sangat bermanfaat sedulur sedulur uh, gandeng iki cuaca ini ki kadang udan masa iki wis usum udan meneng lur sumu sumuk nengawak Lah cocok Imun tubuh e kudune yo sing stabil lur. Iki uh, banyak banyak minum minuman yang mengandung vitamin C. Ya kaya jus jambu, jus jeruk, ora salah kan? Usahane mak uh, Iki nganu jus jeruk ngene iki nak foto kopi sambil arep pilek. Kuwi tak gaweke wedang jeruk utawa jus jeruk anget. Kuwi diombe ngono kuwi. Alhamdulillah lor, terus ora sida pilek. Karena ini kan mengandung vitamin C. Vitamin C-nya banyak ini. Ini murah, meriah, bermanfaat. Dan juga sangat-sangat menguntungkan. Ayo sedulur-sedulurku, makto didukungke. Makto iki wis suwe lur ora salam-salam mergo yo kuwi mau ora ayo pendhukunge makto mulai neng yo didukung, dikasih semangat biar makto bangkit kembali hmm. ayo sedulurku yang ada di Semarang nenek Eni ayo nenek Eni aduh mak saya saiki subscribe wes di lanta di ungguli nenek Eni nenek Eni aktif banget loh terus seneng justru apa ya mak ya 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 gandeng yuk, yuk, neng, yuk. Gading, yuk. Mama nyenyen upload. Ke okay. yo semangat nene neni. Wong kuwi nak kudu ora kudu suki ora kudu ora ora margole randu ya nek ini, ini. Untuk, anu, belajar YouTube ngene iki yo ke nambah sedulur ya nek yo. Lah dadi ngerti nenekane nenekeni di Semarang. Mas Fadli Tauros Mas Raka Cama Terus, sopo yokeh banget Seng dukung Maktu, seng me-Malaysia sing, sing seko Hongkong Seng seko Taiwan Semarang, Kendal, Kediri Wesh, seneng-seneng diwesh Seng tak sebut ke Go Solo Tigo Maktu, Kuwi Wong Solo 3 lor Wingi kuwi maktu kuwi ndelok uh, videone Maknya. Maknya yang YouTuber dari Cepu. Maknya sak rombongan, Maknya Mas Aris Manise. Nggih. Kenale ngono kuwi YouTube lur, nak jenengane karo uwonge kuwi yo urung tau, ngerti urung tau petukan. Tapi yo seneng saling menyapa lewat YouTube, maknya ini nenggoni nenek Eni Hai nenek Eni mak tuh kepengen banget loh ini duh udah du, rame-rame youtuber cepu, nenggoni nenek Eni maknya sak rombongan Halo maknya sehat selalu nenek Eni mak damis Halo mak damis mak tuh suara muncul ya mama gendeng mak tuh kius Gak ribet. ora iso fokus kaya Mak Damis yo Mak yo. Mak Damis sukses selalu yo Mak. Aku kepengin dolan nggone Mak Damis. Kepengin dolan nggone YouTuber-YouTuber cepu. Tapi piye ora iso. Karena sing terke. Lur yo adoh men iki Mak. Mas Adi Channel. yang ada di Salatiga, keluarga bahagia Salatiga halo keluarga bahagia Salatiga, 3 tuh yang salah lu ayo salam kenal Pak Idris Bu Fitri Dokter Fitri nah jadi kenal toh lewat YouTube YouTube kan boleh setuju uh, seduluran yang utama Youtubers-youtubers sekolah nanti baik. Maknya. Mak tuh dikena ake. Pendukungmu, Mak. Ayo, pendukungnya Mak Damis. Yang was pendukung Mak tuh. Saling berbagi. Mas Cungkring. Ayo, Mas Cungkring. Awes, woy, randulok vlognya Mas Cungkring, yun. Kanda nirakobri, yus. Gak sibukar pedewek. Iya masuk ring usaha pisang goreng pisang itu ring lagi mak tu jus jus jambu jus jeruk Alhamdulillah semoga berkah sudut sudurku uh, saya ngorai sama mak tu sebut gandeng yo oke okay. suka nanti bay. ayo semangat semangat dan semangat. Di mak to mulai gandengano ya lur, Covid gak arep reda, nene nang Covid meneh marai do ngono lur. Are kerja barang ki do was-was wae. Muga-muga Covid iki ilang saka Indonesia ya lur Mak to patrae mijet rono rene mijet. am gandeng yo wis ngene iki yo mak toki. Cek was-was lur dadi wani kaya mbiyen-mbiyen meneh. Ono remi nemjet. Tapi yo alhamdulillah ning omah yo wis akeh sing domoro. Wis kabeh mau rejeki disukuri, mugo-mugo yang maring rezeki mak tu diparingi sehat, okay. Okay. Maktu ya sehat. rezeki oke, berkah baruka muka-muka mak tu diwi sehat iso godek rezeki, iso meraih bundi-bundi rupiah meneh alhamdulillah kakak bimau disukuri seneng gen sehat lor sehat ki utamanya yu kudu seneng wilo jadi arpo Jadi tuh kayak nak seneng, yuk sehat. Nah, ini ini rupiah sidik-sidik ini nih. Apine seneng, sehat. Sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit. ora orang bukit sedikit-sedikit lama-lama menjadi banyak. Alhamdulillah. Ini nih lho, embun nak buntet. ini ki kudu ini kenteng lor jadi ini, nak rakan jer nganung lawar yo malah orang nah nak ini kenteng lor ayo siapa yang mau jusnya mak tuh jus jeruk jus jambu dua ribu rupiah vitamin C kiri kanan vitamin C kiri kanan Jus jambu, jus jeruk Rp2.000. Ayo siapa mau? Buruan serbu di rumahnya Matu. Nah, kepengin jus jambu, jus jeruk, pi ora sanget jus dewe lur. Ningone Matu murah meriah. Serakangelan asas. Iki beno jus ngene ya lur. Iki jan ning gotorong ya lur. Gandeng mak tuh urung sempat nempasar, pasar tuku torong kinggo bawa botol aqua tapi meskipun iki botol aqua bekas iki bersih masih baru masih bersih kalau orang jual makanan atau minuman itu harus selalu bersih gini itu biar sehat Nah, ini torong emak Istilahnya ini loh. Tak ada rotan akar pun jadi. Hmm. Ayo sedulur-sedulurku, kita gembira. Bergembira, bergembira semua. Ah, ini gandeng mas bengi, mak tuh kemulai TV, bisturu, anak dewi, gak apa-apa, bisa tunggu anak-anak kayak tugas nanti ngeyok matuk dewi, segini ngomong-ngomong, ada di Youtube karo saudara-saudaraku yang ada di Youtube ojolali, oh, stiler, like, komen, dan subscribe ayo, ah, yes, biar-biar ya dan iso nge konten yo nge konten. Iso diupload ya kegiatan diupload. Tapi yen tak iso yo penting tuh, alhamdulillah. Iki sing pijet yo wis mulai ono oh digandeng nak sore gandeni yo. Yo wong kan ora lho cekine. Aman kok ngene iki ra kaya biyen lur. Dampake sangat besar sekali. apalagi nak tukang kan bersentuhan waktunya itu paling tidak kan satu jam lebih jadi yow, orang tuh yo masih mikir mak tu sendiri itu yo iya loh kanya nggak pergi-pergi kalau yang datang di rumah yo atau pijeti tapi belum pergi-pergi mereka yo sekwanan mau loh rasah tak boleh balik Oke, makannya emak tunggu kesibukan Yung ini ki Jus, gabit jus Jambu dan jus jeruk